Deklarasi kemerdekaan 2017 nganti Presiden Jokowi sak krune kabeh wis gawe adat Jawa orang gawe adat strip kenegaraan, pakaian kenegaraan. Mula kabeh padha rungokno ya bahasa eno termasuk memaparkan tentang Gusti Allah. Gusti Allah itu kan dari kepercayaan agama masing-masing. Dadi yo enek sing jenenge Gusti Allah, Sang Hyang Widi, Tuhan, Allah, Gusti Kang Maha Agung, ana lelucon neh sing tukang ngentas memean. Wis iku kan kepercayaannya masing-masing. Tapi le hasil dari perjalanan Mbah Saeno sing wis keluyuran teko ndi-ndi dianggap itu perjalanan yang sesat. Mbah Saeno bisa menyimpulkan tentang Gusti Allah lan liyane apa sing tak sebut nang arep mau. Tapi Mbah No bisa menemukan jadi kepercayaan Mbah No diarani podo ning ya ora podo. Makane sebutane orang kepercayaan spiritual kaya Mbah No iki sing sebutane diarani Sang Hyang Tunggal. Perdine elek ngono wae kabeh padha rungokno kabeh padha meneo. Dadine sak isine jagat raya iki sing dibentuk kewan, menungso lan tetuwuhan sejatine tunggal, tunggal sing nyipta. Mula aja padha pinter-pinteran ora kena dinggengkel-engkelan tentang Gusti Allah ki mau. Makanya Sang Hyang Tunggal berarti kabeh mung tunggale. Lelek tak jelas nih le. Makanya kabeh kepercayaan agama apa ae Sang Hyang Tunggal kuwi mau kangge permintaan ya pemujaan ya nggih mertobat. Ya kuwi lelek kepercayaane mbahasane ya kuwi mau sing diarani sing nguripi. Lho manggene ngebaki jagat. Jagate ana loro. Jagat gedhe sing diarani Buana Agung iki, sak kureping langit lumayan bumi iki sing diarani jagat. Lah ana sebutan jagat cilikmu ya jagate manungsa, ya jagate Allah sing wujud iki mau, ya. Ya sing manggone nang ana unen-unene kayugung susui ngangin gali kangkung tapake kuntul mlayang temune suwung sing sejatine ngono. Lek ngono sing nguripi ki mau gambarane sing mlebu karo metu lho ya. Mangane sing mlebu ki mau jenenge Adam. Lah sing metu ki mau jenenge Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa ki mau ana. Lah ana itu mau belum tentu wujud krana apa? Ora kenek dipandang, bisa tidak bisa diraba, keneke dirasakne kanggo nganggo rasa jati. Dadine wong iki sing sik kedunungan rasa karo eling kuwi tuntunane Mbah No. Ngetutne lakune ngurip kedunungan rasa karo eling. Sing kedunungan rasa ki mayure, sing kedunungan eling ki mayure. Lah terus rasa elingmu mbok gawa nyandi? Dituntunan Jawa ngono kuwi mau nggih. Contone ilinge dingge maling ya dadi maling, ilinge dingge api ya dadi api.
miturut ilinge iku mangkane sak karepmu mbok gawa nyandi. Nggih salah apa ora oleh sapa sing ora nulehi. Mangkane le sapa ae sing wis iso ngrawat sing sakjrone jagat cilik kuwi lire tembunge engko sampurna. Dadi ne dipadakne, mangkane jagat cilik iki isine komplit. Makanya diarani menungso iki mau urip sing paling sempurna. Lirik sempurna iki apa-apa duwe, malinge duwe, brandale duwe, sing tukang ngapusi duwe, pembunuh duwe, tukang zina duwe, salah yo duwe yo bener yo duwe. Tergantung mbok gawe sing endi. Makanya enek sawenehe wong kok maling terus malinge digawe maling. Ngono kok disalahne. Ku yo bener. Mungguhe sing maling antarané ku karomu. Kuwi mbunggomu, mungguhku bener kan ngono kan? Tapi sang yang tunggal bisikane resiku tanggungan dhewe. Mangane akeh para pinter ya le, omongé kata Gusti Allah, kata Allah. Mbah No ndak percaya itu. Pulse polae Gusti Allah iki gak iso ngomong, sing iso ngomong sing wis diarani Allah sing wujud ya aku kowe kuwi mau, ngono lho ya. Dadi aja nganti salah kaprah. Sing wis wujud baru iso ngomong. Lha ora wujud, lha sing ora wujud kuwi mau sing nguripi. Mangane tentang ngomongne Gusti Allah kuwi mau lelek tinggi diskusi. Mbok arepo 24 jam ora enek titik terangi. Krana apa? Ora barang ora katon, ngono lho. Ora wujud. Tapi wong sak donya ngakoni lek enek. Ngono lho. Mangkane tembunge suwung sing sejatine ngono. Mangkane kan enek kitabe Mbah No kita pada makna kan wis tak jelasne ya le. Sebutan sang yang tunggal ki mau amung asmane, raga sukma ki mau wujude, raga kuwasa sukma sing nguasani. Ingsun kang maha kuwasa kuwasane Adam lan Hawa. Mula ayo padha akonana Allah wujud awakira dhewe. Ngono lho le. Dadine ora enak ya le. Iki padha rumakno kabeh para pinter ya. Dadine ora enak critane Gusti Allah iki ngomongi, "Eh aku sembahan," ngono ora enak le. Pole ora iso ngomong. Lha sing iso ngomong aku sembahan iki sing wis wujud, ngono lho. Perintah karo mate apa karo santrine, oh kowe sembahyangno, nyembah Allah, lek Allah dhewe gak tahu ngomongnya aku sembahan. Tapi dari penelitian Mbah No yang udah dijalani tahun-tahunan, roh Gusti Allah sing sak sejatine, makane nganti tak tulis enek genderane Jawa Dipa, roh aku langgeng akonono dan dicinta dan kasih. Dene Jawa iki sine benek perjalananane cinta kasih lek trap-trapane teko tatarane apa sing wajib dilakoni kuwi menindakan sing diarani tapa yoga semati. Kata tapa iki kan sik penampakan perjalanan nang kono-kono dadine penampakan tapa. Dengan adanya yoga, wong wis sing wis padha gelem lungguh belajar menep, tapi sik belajar ya le. Tapi cangkeme sik ndermemel. Kalau yang dikatakan semedi iki wis menep sekabehane. Ngetrapne ana swara diusahakan nganti aja dirungu, ana rupa aja nganti didulu. Lepas saka permintaan itu tataran semadi. Nganti iso ngenggeni nemokne sing nganti layak liyep pengaluyut.
Lah ing kono mengkole iso kaya dene wong turu sing tanpa mimpi kuwi luruse wong semedi. Tapi enek sing ngomong aku mari semedi apa mari juga apa mari boleh ngarani ya miturut isane dhewe-dhewe. Bar kuwi kok sik iso crita aku rong ngene, kongkon ngene. Lah kuwi ngonjok kira ngombrowara le. Berarti urung kena diarani semedi, sik permintaan dan pemujaan. Contoh dalam angan-angan menem, aku kok kepengin roh iki lah. Pawangan panguasane Gusti sing diarani jin setan iki kongkon nggodha manungsa. Lah kepengin roh jaran kok ya diluwi jaran. Pengen roh ngene putri sing ayu kok ya diluwi putri sing ayu. Tapi kan diluwi. Tapi apa yang dikatakan Mbah Nawau menep tanpa ada angan-angan lepas dari permintaan. Allah mengendaki di depan kita ada sesuatu. Nah, kuwi sing kena diarani roh le. Antarane roh karo diluwi itu lain lho ya. Roh tanpa ada permintaan ada sesuatu diluwi krono duwe penjaluk. Mula semedi yang bisa lolos kuwi tak gambarne ya le kaya dene wong turu sing tanpa mimpi. Coba ya padha dipikir karo nalar sing jernih. Lek kowe ngimpi turu sing gak ngimpi arepe crita apa kowe? Mungkin sing mbok critani aku mau turuku jam 4, tamiku jam 5 cuma itu aja. Makane belajar semedi kaya dene belajare aku kowe besok lamun ngalami arepe bali. Jadi jumbune antarane manunggaling kawula karo Gusti temune kaya dene turu sing tanpa mimpi. Mula putu-putu kabeh sing padha muda-muda iki ayo iki jarine Mbah Saena ya. Dadi sing ngomong iso ngomong iki ora jarine sapa-sapa. Lha lek sampean ditekoni kuwi sing ngomong sapa? Iki ni kata Mbah Saena ngono lho. Sik urip wonge. Kata Mbah Saena. Kena ditekoni kena. Mari kita buktikan kata Mbah Saena. Ngono lho. Mbah Saena lire ora ku pinter-pinter ya le. Sok sapae sing rumangsa pinter walaupun lah sekolah nganti sundul langit. Tapi takon tentang kawruh Jawa di rumah Mbah Saena. Di Yayasan Persantian Jawa Dipa tutur tinulan sing wis didekne Mbah Saena ini raurane Mbah Saena tidak bisa menjawab tentang itu. Ya oleh-oleh perjalanan Mbah No bisa menemukan roh le. Ya penake to lek wong-wong lek wis roh. Kae apa Mbah O kae kates. Kae apa Mbah Kebu sepuntanitas bener to le. Dadine aja geroh katese lah lek dirocehne. Lho kates iki piye rasane jerone enek apane isine piye? Lah ditekoni roh kates piye rasane? Mbah aku gur liwat tok monggo. Ku yo ora salah, iki yo bener. Cuma oleh-olehane Mbah No, mlakune sik teko kuno ngono lho le ya. Mangkane ayo bareng belajar ngaji rasa di Yayasan Pesantian Jawa Dipa sing wis didekne karo Mbah Saena iki. Mula iki wis teko titi wancine aksara Jawa iki mulai muncul krana apa? Miturut kodhe alame tahun 2020 iki mau ora kenek diakulio ya. Berarti 20 kata tata Jawa Dwipa Bono Coroko Doto Sawolo Podo Joyonyo Mogo Bodongo. Kuwi 20. Lah kok 20 Mbah? Lah iki jenenge wis keseimbangan.
Jadi ini sing sisih 20 ini tahun keseimbangan. Krono apa? Iki dibarengi munculnya goro-goro sing diarani corona. Ikan nebo. Mongko zaman 2020 ini lirik Mbak Nora kuminter-pinter le. Mulai zamane demone ah kok kayak Mbak Ewis ngomong marang poro pinter Pak Jenderal. Tak kon nyadet nyantian. Titenono 2017 enek apa? 2020 enek apa? Terus lho, enten apa, Mbak? 2017 muncule Kraton Jawa tapi sik ketara adate. Contoh Deklarasi Kemerdekaan 2017 nganti Presiden Jokowi sak krune kabeh wis gawe adat Jawa orang gawe adat strip kenegaraan, pakaian kenegaraan. Bukti toh? Kuwi 2017. Ya terus takon nyatetne 2020 apa? Enek apa, Mbak? Jawabane Mbak Saeno melebihi dari Gestapu. Yo, kaget, wah Gestapu Mbak, berarti perang ya mbok aku ora urus. Kuwi kode alami kok. Nah, ternyata terjadi ya le 2020. Jadi ini Mbak No iso sadar mulai-mulai ya mulai tahun ini enek goro-goro iki. Lah kenapa? Lah le Gestapu kuwi anake kan nang Indonesia le sing diarani Gestapu. Perangnya ya kuwi jamane FPKI. Berarti lek melebihi teko Gestapu berarti sampai meloncat ke dunia. Makanya ini bisa dikatakan fenomena alam. Makanya diarani bencana alam.